Ah, iya. Apa ini? Iya. Apa sih? Oh, iki balungan sing anyar iki ya ngene iki. Ting blasur ora karo-karone. Ning tetep manunggal nyawiji lan jaga kekompakan. Ah iya. Iya. Orang sida loh. Ah iya. Apa ini? Iya. Apa sih? Dani bintang tamu. Ah. Sinten? Sinten bintang? Yamin. Oh. Ini apa nih? Teriak kok teriak. Ya, gandeng ranggo bawa engko dikai dangdut ya kok. Dikai malam minggu ora dangdutan. Iya. Joget pokoknya. Ayo semangat. Ayo wis nekake anu. Oh, iki balungan sing anyar iki ya ngene iki. Ting blasur ora karo-karone. Ning tetep manunggal nyawiji lan jaga kekompakan. Ah iya. Luar biasa. Kayak banternya ra omong lho iki mau ki. Ora apa-apa. Ora usah sok aleman to kowe iki senengane meng banter kaya ngono ya. Bantere ora omong iki mau ki. Lah terus aku mau joget gimana? Joget di kali. Ayo. Ya kamu joget di kali. Loh, kok di kali? Ayo mau gimana ya mau gimana lagi. Ya, kiriman meneh saka Mas Tristianto sing ngersake esuk tanggal 9 terus. Ya. Mas Tristianto ngaturi saweran 1 juta nyuwun lagu, ora nyuwun lagu. Oh, titip Sritenan nang pasir. ngopo meneh wong kuwi aneh-aneh. Rumah saku, ayo memperkenalkan wayang ciptaanku. Ayo. Lah anu. Sikat gigi. Sifat barat kok sikat gigi. Wis ndak do seneng. Oh, iya to saiki. Apa wayangan ki nglipur kok malah ndak do seneng. Ya. Nalikane stop. Awang Bagong kok nyandang Abimanyu. Yai Utari. Yai Utari. Loyono mati. Mati bro. Amatri rasa. Mati kena COVID-19. Apa itu? Do nyuwun lakon kuwi wae rasa sing angel-angel. Iya. Iya. Kembang Rawe. Wah, iki suwe ora weruh gedruke Agnes, heeh. Yo, po ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kal, malam minum susu. Susu rondo. Rasane enak tenan. Susu rondo. Rasane ra karuan. Yo, tim joget sudah datang.
saya suwe saya suwe saben cecer nyekel tangan banjur omong yo luar biasa. Mriki kathah nganune lho Pak. Apa? Pasukan joget. Oh iya. Rame sekali di sini. Heeh, kae ming wong penabuh sing wis edan. Nika mbok disut Pak. Sakake. Luar biasa lah. Iya, iki tambahan meneh ana terus. Waduh. Lah iki engko wektune keblandangan malam minggu ora apa-apa. Heeh. Malam minggu ya ora ya apa-apa. Saking Mbak Ida Sigit penggemar setia wis transfer ya. Terus iki uga ana assalamualaikum, mudah-mudahan Pak Seno dan warga Laras selalu diberi kesehatan. Amin. Mau minta lagu Sri Uning dibawani yang nyanyi Mbak Tatin dari Ratamto. Oh, Pak Kuncen Jatilawang Banyumas. Kirim salam kagem senior kita Pak Sono SPD di Pak Kuncen Jatilawang Banyumas. Matur sembah nuwun. Nah, yo sembah nuwun. Terus iki uga ana kiriman saka Mas Widodo ngaturaken saweran. Oh iya, matur suwun. Salam saking Pontianak. Waduh, kapan Pontianak ngundang meneh? Kapan? Senengane ora. Yo, diaturake. Yo, Mbak Tatin sekalian loro sisan. Yo, apa? Lagu kok apa? Ha iya. Tegese lagu apa? Sri Uning karo Sesideman. Ah, yo, jumeneng sisan. Yo. Kula tok, Pak.
Ah iya, wong jatahe kok. Kok langsung loro ya, rung sida wis loro. Ah loro kowe iki bakoh. Apa iya? Rung sida lho. Ah iya. Apa ini? Iya. Apa sih? Ya, iki Mbak Tatin. Wingi bengi prei ya, Tru. Ah iya ya ora apa-apa. Lagi nganggo prei barang to. Ah sesuk tanggal 9 kuwi dikersake, sing dikersake karo sing penanggap tanggal 9 kuwi Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Wahyu, Ben Rata. Ya. Nganggo PR. Heeh, karo ngenteni bintang tamu. Heeh. Sinten? Sinten bintang? Yamin. Oh. Bojone nyaran. Marwan nyaran. Ya. Nggih napa niki? Teriak kok teriak. Sesi deman apa? Sriune manut ya. Nggih sesedeman, Pak. Ya. Teng mboten sange bawa nggih. Ya wis ora apa-apa, soalé wektune ya selangoyak. Heeh, ya mlayu. Kok wis truk nek kira-kira ku sing guyu siji loro ki rasah ditokke. Ya. Ya. Luwe becik patenan timbang papisan. Sulistya tak rewangisan. Ya, hop. Ya, gandeng ranggo bawa engko dikek dangdut ya go. Dikaya malam minggu ora dangdutan. Iya. Joget pokoknya. Ayo semangat. Ayo wis nekake anu apa jenenge? Tukang penari latar. Liwat kincanging alismu kawas Oh Natyan bocah gunung Wali jeneng kadonanku ya. Iki disiarke lumantar Dalang Sena Channel. Ki Sena Nugroho Channel. Ya, lan iki uga ana kancaku sing anu relay streaming terus. Oh iya. Biyen dokumentasine warga laras jaman dhek isih ngrekoso. Ya. Ngene genthong. Oh, Sutra Dalang Channel. Oh iya, monggo. Kula aturi unsubscribe. Tantil lho. Subscribe maksudnya kok. Tekan lonceng dan neneng. Cuma kotone girongan liwali jeneng katul. Ya ora pas kuwi iki nggo girongan Palaran Sinom. Oh iya ya. Iya kok ya. Monggo. Urip ana kutha
Ya. Hoi. Iya, obahke Tin. Iki balungan sing anyar iki ya ngene iki. Ting blasur ora karo-karone. Ning tetep manunggal nyawiji lan kejaga kekompakan lho. Ah iya. Luar biasa. Kayak banternya ra omong lho iki mau ki. Ora apa-apa. Ora usah sok aleman to kowe iki senengane ming banter kaya ngono ya. Bantere ora omong iki mau ki. Lah terus aku mau joget gimana? Joget di kali. Ayo. Ya kamu joget di kali. Loh, kok di kali? Ayo mau gimana lagi? Ya, kiriman meneh saka Mas Tristianto sing ngersake esuk tanggal 9 terus. Ya. Mas Tristianto ngaturi saweran 1 juta nyuwun lagu, ora nyuwun lagu. Oh, titip pesen kagem Pak Petruk besok tanggal 9 jangan perhitungan konsumsi ubo rampe dikompliti sakake-akeh nanti kula sing tanggung jawab. Wah. Ya, ben ganti. Nggih, Pak. Ya. Ya, cangkeme wis do elek to. Muni aja ndok lho. Awang kowe iki mangan ndok ming nang kene kok. Nang omah ya menget-ngetan. Heeh. Kene wae do karem. Martabak kok isine godhong kelor. Ya wis ben. Dang. Ya. Aku suwe-suwe meng pergomayang Sliman ki soedan lho terus. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa lah witene nek golek rejeki ya angelan kok ya. Heeh, ya. Urip ana nyatane suwuke ya kompak kok, Reng. Ayo ming suwuk tok. Sritenan. Awang aku ngerti le do rasan-rasan kok. Le rasan-rasan piye? Anu sideman ki ndangdute piye to? Sing jejere gampang. Sideman ki ming ni nanani na. Dadi apale ya ming suwuk. Yo. Bacotke to. Ya, saiki Mbak Ayu ya men rata ya kok, men rata. Heeh. Mengko bar gara-gara apa perlune wis anggene wis lahir wae kok. Ah iya. Ning mau lagi cemplungke kawah ketoke kok. Nggo crita ngarep lagi cemplungke kawah. Nek wis lahir. Ah iya. Nyuwune apa bisa anggene lahir. Ah wis lahir ya wis kok dadak nyelapani barang tenan kok kayak biaya.
Yo, Ayu. Jumeneng Mbak Ayu. Ya, wah iki. Ngapa? Ayo bareng Ayu ngadeg kok diringi kothok. Ya. Wah, hehe. Meh ra tugas yo. Joget-joget wae. Heeh, karang ya. Bojomu ki penggembira. Ha iya. Dek iki ngetokke kesenengane nang kene, soalé nang omah ya wis. Pripun? Lah cerita pripun? Bunek tenan wis. Ya kaya kebangetan. Ha iya. Lah kula ngapa lho? Jaluk ndok tok ceploke ndok cecak. Ha tenan cilik banget. Ndok cecawe ndaluk nganggo brambang. Ayo. Nggih ben ketok akeh. Gedhe brambange. Heeh. Ning omah niku kathah ndok. Oh, ayo digorengke. Lah nggih niki pokoke 3 minggu niki ndok terus. Ya wis ora apa-apa. Niki nggih wau ndok. Iya. Sesuk tanggal 9 iwak aja kuwatir. Iya. Tak kuraske blumbangku ngarep omah kae. Apa cilik-cilik kok. Lho, ayo jenenge teri. Engko disambel bareng-bareng kok ya. Ya. Napa nih, Pak? Sri Uning. Heeh, pamundutan Sri Uning diaturake. Langsung Bayu. Ya. Engko isih ana apa jenenge iki caping gunung. Wah, penonton akeh tenan gong iki. Nggih nih umpek-umpekan. Ana sing nyampar gelas barang e. Ha iya. Lah niki personile ilang sitok ya, Pak? Endi? Lah niki Mas Solikin. Wis ben, Solikin aja wis getun dek adol martabak iki getun. Wah, martabake Mas Solikin ta, wau. Ayo kowe mau ora ngicipi apa? Mboten kula diet niki. Yo. Oh, udah. Ngangge bawa nggih. Rasah. Oh, mboten. Oh, Sri Uning wis berjuang mati-matian iso dibawa. Berjuang ro Wiratmaya kuwi. Ah iya. Ya, mulai nggih. Nah. Sri Uning Mustika Tuban. Ya. Sri Uning Mustika Tuban. Labah tresna. Ya. Mrenge Hey. Marang Raden Wiratmaya. Oh ya. Sri Uning datang kralita kanthi tresna kadange pribadi Wiratmaya putrane Rasura Lengkang. Tung gentung. Sri Uning. Suwo.
iki sisan-sisan Mbak Agnes, Mbak Elisa karo Tatin jumeneng kabeh. Oh iya. Nggo pungkasan ya. Ya iya, karang ya men ketok kaya nek pentas tenanan kae. Iya, iya. Ha iki ya pentas tenanan ya, Mbak. Ha iya. Ning Celimen. Heeh. Wah, ayo. Ya kah piteksa godhek wok simbar jojok. Ketok saiki porme dhewe-dhewe. Heeh. Yo, caping gunung. Yo. Saka sapa? Saka Agnes. Jaman berjuang jur kelingan anak lanang langsung nyambung Elisa. Biyen sak padha. Ya. Tak openi ning saiki ana ngendi Tatin jarene wis abung. Wah cakepane ngarang dhewe-dhewe. Ya mangga ya. Dek jaman berjuang jur kelingan ning saiki ana ngendi. Ya. Ayo. Jarene wis keturutan sing tumplak. Ya. Hei, ora do guyon iki. Iki lho enten garenge ya. Ora sak ndelokke wong kender kae iki wong aleman kok cah kae iki. Coba ora didelokke rak suwe-suwe isin dhewe. Heeh, ya. Jaman berjuang jur
Gong? Aja tak komentari, wis rasa dirasake. Iya. Ya wis ngene iki, ya. Karepatiku tak kombangi 5. Ya, mau mlebu tung tak neng tuje tung ngono. Ana tak tung ing ang ing. Untung Celimen ae sing nonton oke. Ayo wis ora apa-apa. Lho, bapak rene kok karo bocah nom-nomane sapa ganti? Lang-lang ing griya mangungkong. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lirkin saking risang nawe sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Kakek, apa? Wiwit ana ing ngawah nalika semono aku mbok jedi. Tumuli aku pinaringan jeneng sapa mau kek? Wisa Geni, ya Wisa Geni. Nalika semono aku takon karo kakek, wong tuaku sapa, ibuku sapa, bapakku sapa. Kok kakek cerita bab kayangan, kayangan ki nggone ngendi? Nggone dhuwur kono. Anggere ana papan ingkang gumantung tanpa sendelan, mongko papane ndah, ya ing kono dununging para dewa. Lah terus sambung rapete aku karo wong tuaku, bapa lan ibuku karo para dewa. Dewa sing ngerti karo bapakmu karo ibumu. Takono para dewa. Yen perlu takon karo dewaning para dewa sing jeneng Bathara Guru. Lah nek dewane ora ngerti, dewane wajib tok ajar nek pancen ora ngerti. Sapa Pak kae? Kok kaya kae iki jane anake. Paisa. Paisa. Heeh. Sapa, Reng? Mentelung. Ya. Kae jare bapak putrane Ndara. Lho. Apa iya? Domongi to. Truk. Awandane truk. Ya. Kae sapa kae? Kae putrane Ndara. Lho, tenane? Iya. Jare bapak putrane Ndara. Kowe iki ngopo, Gong? Anakku bocah bagus, anakku bocah bagus. Wah, nggere konangan sing asih mah dipecel ndiasmu modar. Ora nyono yen kowe wis gedhe anakku. Tak tututani ya Petruk. Tak plotroke kathokmu lho. Ayo ganti ana. Wah, kalakalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempit. Ndase nyelempit. Dawat-dawati ae tole.
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur. Ana bocah nom-noman ngamuk ana ing kaiwangan kita sapa? Aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Ulun dewaning para dewa. Lah kepasang yuk ya katuju ngono. Gandeng kowe dewaning para dewa, saiki aku tak takon karo kowe wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Ulun mboya mangerteni. Lho, lah terus paedahe apa kowe dadi Bathara Guru? Paedahe apa kowe dadi dewaning para dewa ora ngrisa nyebutake wong tuaku bapa lan ibuku? Ora pantes kowe dadi dewaning para dewa. Ora wangun yen to kowe ora iso nuduhake wong tuaku Bathara Guru. Sirmu piye kowe kok ngetokke geni ting jledher ora karo-karuan? Arane guntur geni guntur angin. Wigatine nglebur kelawan jeneng kita, nanging teka kita madal saka kekuwataning guntur geni guntur angin. Cetha kita pepethinganing para titah kita kuwi mantasaning menungsa. Ora usah dadak ngalam karo aku. Ayo tak dudoke apa ora? Ora nuduhke wong tuaku aja kelakon dosa tak gawe sungsang bawana balik kaiwangan regane ati. Piye? Bathara Guru wedi karo aku kek. Ah, pancen bocah. Peng-pengan tenan. Ora nyono babar pisan. Bocah pancen peng-pengan tenan. Anakku nggih, anakku. Anakku bocah bajigur anakku. Petruk Bagong ki talen ngono kuwi. Ndak ora bubar-bubar. Bathara Guru doyak. Maraina semobang mangaruna katinetrane nganggo rapa sabdaning kukiloring kanigara saketer kene tunengkung lir wuwuh sing pene panca. Lho, pukulan Bathara Manikmaya lha kok teko panjenengan rawuh ngalumpruk kados mboten gadah daya. Kresna, ulun wis adoh nggone lumayu nganti wis kentekan kekuatan. Ulun nyun senjata pitulung Kresna. Lho, wonten menapa? Kayiwangan bubrah. Dibubrah dening sawijining nom-noman kang aran Bambang Wisageni ya Wisanggeni. Ulun dibujung-bujung bakal dipiloro dening nom-noman mau. Weh, adalah kula terus minggah kula ing badhe ngemontaken nom-noman kala wau ulun. Iki po, nom-noman sing ngrusak kayangan dasar kepara nyata. Iki sapa? Aku nata Ndarawati Prabu Kresna sing gagah gedhe dhuwur sapa? Werudara. Wah, bayi wingi sore wani gawe geger kayangan. Kena dikandhani apa ora? Ora kena dikandhani tak gecek sirahmu modar. Aja kaya ngono ya Cah Bagus. Kayangan ki papaning para dewa.
yen kowe gawe geger kayangan bakal dosa tumraping para Jawata. Ora sak dadak kowe mulang karo aku. Dewane ora duwe kekuatan, dewane ora ana dayane apa-apa. Kebukten ora pantes dadi dewa. Mergo tak suwuni prisa menyang endi wong tuaku bopolani buku lah kok dadi ora ngerti. Lah apa wangun ning ngatas aku kuwi lingarake ning jagat ora weruh karo wong tuaku, aku takon karo dewa kok dewane ora iso wangsulan. Ora pantes dadi tak obrak-abrik kayangan. Wolah, mati dening aku mangke riyen, Den. Lho, iki Kakang Semar nggih. Lah ana sambung rapete apa karo bocah kuwi? Mang tamatke. Mang tamatke tatane. Mang tamatke sunggingane. Mestine sampean mboten pangling. Ya wong tuane rada ndungkluk, ning anake rada mbranyak. Sapa Kakang? Niki putrane Kang Rayi. Lho. Apa iya? Lah, mang kula niku sing ngetutke wit wau kok sampean mboten percaya. Dipulasara karo Bathara Durga cemplungke kawah kula sing milujengke kula sing nyelametke diewangi kalih Wang Pikulun padha wenang. Sapa? Sapa? Wah. Kuping nang kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ampuh. Wah, apa ya nggih? Dadi niki njaluk pengadilan ana ngersane Wang Pikulun Bathara Guru niku wis pas. Kek, kuwi sapa? Niki Pakde. Lho. Pakde Kakang Nikeng Rama. Lho. Apa iya nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pakde. Nek ngono aku tak takon Pakdeku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, mati dening aku Bathara. Sritenan nang pasir